kembaran Pramila kata sebuti prahipun Emi kita sarga ngantarakan sugeng pinarak sugeng mereseni atas titipunanipun pagelaran lan kiman kata lemen kita samarga nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking sambikala ing pasana para tantama sentana putra lumaksana kita ing baris bayak siap siaga Sentana Putra SK Audio Asa Cilianku rambutku dicukur kuncung Tatokku songong karo gandung Lampiku barisane bekakung Sarapanku sambel korek sego jagung Kosokan waktu ning candi jagung ning kandung Jaman dhisik durung usum pabrik irung dibangun Andukku wong tuku tanduk sarung Dolananku ontor cilik saka Lempung Sentana Putra Abah Haji Cahyo Wijaksana terima kasih ayo dong Tanggal 15 padang jilang bulane bunda seser Aku digudang sok yen gede dadi dokter sing ngundang mboke Tanggal 15 padang jilang bulane bunda seser Bareng wis gede aku disuntik Pak Dokter cus ana cara kok tata sawala iki cerita jaman sakono padha jayanya monggo potongo iki cerita saka wong tuwa Sentana Putra tangga benter masih Sentalap celorot ayo dong Cilianku rambutku dicukur kuncung Katokku sokong karo gandung
rasane saiki wis kono wis kono baris kekere rawe Kebesile Tanggal 15 Padang Jiglang bulane budhe Saser Aku digundang sok yen gede dadi dokter sing udang boke Tanggal 15 Padang Jiglang bulane budhe Saser Bareng wis gede aku disuntik Pak Dokter atuh Ana caramu Data sawala padha cerita zaman sekono padha jayanya monggo pertama iki cerita saka wong tuwa ana caraka data sawala iki cerita zaman sekono padha jayanya monggo pertama iki cerita saka wong tuwa persiapan Paradise Sentana Putra lagi 1 Seleker